Sugeng enjing Bapak Guru. Sugeng enjing Bapak Kepala Sekolah. Nyuwun sewu sampun ngaturi rawuh panjenengan. Wonten wigati sakedhik babagan kagiatan tahanan sekolah kagem kelas sedasa. Oh, nggih Bapak. Kapan nggih rancangipun kagiatan tahanan sekolah kagem kelas sedasa? Kinten-kinten minggu ngajeng Bapak Guru, tanggalipun badhe dipun rembag. Kagiatane menapa kemawon nggih, Pak? Ingkang utami tepang lingkungan sekolah, materi babagan tata krama siswa, mbok bilih wonten kagiatan kelompok ingkang prasaja. Saya menawi mekaten, dados siswa enggal saged langkung wanuh kaliyan sekolah lan rencang-rencangipun, nggih Pak. Leres sanget Bapak Guru, panjenengan wonten pamanggih sanesipun kula kinten dipun paringi materi babagan panyegahan utawa panyegahan tumindak awon remaja, Bapak. Wah, pamanggih ingkang sae sanget Bapak Guru. Matur nuwun sanget nggih Bapak Guru. Sami-sami Bapak, menawi wonten perkembangan informasi sumangga saged dipun aturi kalian bapak-bapak lan ibu-ibu guru nggih, Pak. Mesti kula aturaken Bapak Guru, matur suwun sanget rawuhipun lan wekdalipun. Inggih Bapak Kepala Sekolah, kula badhe pamit rumiyin nggih. Sumangga Bapak Guru.